Durung-durung kok nderodhok ngene. Ya nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking akai pengiring tadi uluk salam kurang kompak ya. Pokoknya nek salaminiku bareng sing rondo mugi-mugi nang nemu jodoh ya. Nek urung masane rondo ya. Sing perawan nggih mugi-mugi nang nemu jodoh ya. Sing Joko mugi-mugi nang nemu jodoh. Terus sing duwe bojo mugi-mugi nang rabi loro mboten ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo tak lunggu, boleh sikil kulo dikrotoni. Ya. Alhamdulillahi nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal mudzathun fa may yudlil fala hadiyalah la haula wala quwata illa billah qulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Al-mukharramun faro alim poro bini sepuh-sepuh ustad-ustadzah ingkang dipun mulyakaken Allah ingkang dipun taati sareng-sareng poro bapak, poro ibu, kiporo undangan langkung-langkung keluarga saking dusun Sugianyar Mojorejo yang kawula hormati Bapak Sunyoto sekeluarga yang dipun mulya dina Allah Subhanahu wa taala membalai kekali anak kula Andri Wijaya kalian Jahnatul Dwi I kirangan nggih ini ku napa kula maca tang ngene Jahnatul Dwi ya ini apa ilmiah mboten para bapak para ibu kang kula hormati kula sepindah wakil saking rombongan mpun kaget Pak Sunyoto, mpun kaget Bupo, Ponasi, mpun kaget warga Bandung Wetan, iki iring-iring ta, kampanye ta, demo, ya, pramilo, kula wakil rombongan, ugi wakil saking Bapak Suyanto, Bapak Yanto kalian Ibu Suwana, Pak Suyoto kalian Ibu Bunasi. Sakjane ngoten mboten kathah ngen kula matur dumateng njenengan sedaya. Tiyang tumut nggih mboten kathah. Moro Mojorejo menika kakae 1000 sing tumut priki mok seprapat. Nggih ya. 1000 kakak cuma sing tumut kok seprapat polai buntar ler buntar kidul wetan kilen iku bolot leh sitok-sitok ae Pak Yanto lak sanjang ngoten sitok-sitok ae ojo ake-ake wong 1000 kudune metu seprapat termasuk 200 niki ering-ering ta ering-ering iki ya pramila kula wakil saking Bapak Suyanto kula dereng masrahaken anak kula kula nyuwun gungipun Pak Sunyoto kalian Bu Bonasi nggih sak kata-kataipun kursi sak weneng katahe mboten namot teng radosan mboten namot pramila kula saking Bapak Suyanto ngaten gungipun pangapunten sak kata-kataipun
Nomor kali pun kula badhe dipun pasrahi kalian Bapak Bapak Yanto masrahaken putra kula. Ya. Putra kula asma Andre Wijaya. Andre Wijaya niki dinten Sabtu. Ya. Dinten Sabtu tanggal kali likur jam sekolah kali kula pasrahaken anak kula Andre Wijaya dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Kula pasrahaken anak kula wutu glundungan lho sayangi oleh maesi kurang tayo ya. Ya, sajane ngoten niku dipesi dipupuri ya, dicelaki nggih dibengesi. Waduh. Mboten cocok kali ya. Jana atur ya. Niku bengesan to. Wis pira regane benges ya. Kok ngoten terus sikile kombi. Ya, nyuwun sewu nggih Pak. Kula niki wakil saking Bapak Yanto Pramila. Gowong saya nikahi Pak pengen nyun sewu Pak Suyanto niku Pak Yanto meniko tonggo kulo gi konco kulo kulo pun dewasa Pak Yanto niku terasa samenten cuma yang saat niki ni usahai Pak Yanto niku memang iyo nopongi ngalang-ngalai tiang lintung ya pramilo kulo mboten kata ku Pak ngen kulo matur Bok menawi rombongan kulo kira langkungipun tundak tandukipun wonten menika panggenan kulo wakil saking keluarga Bapak Yanto gungipun pangapunten sak kata-kataipun pramilo Bapak Yanto mekas kali kulo Pak Mudin gak perlu suwe-suwe Pak Suyoto iku buwane akeh mung sampean suwe-suwe mangane wong 250 iku kesuwen dating kene malen tumpuk undung lali gak mangan ya panas diangen-angen iku mangan terus si bapak niki nandur pari pinggir kali mboten cocok nandur pari dicampur terong nek ndang mari nang motek terong lah ngoten lah kita mboten nandur pari pinggir nopo nek mari nang mangan mboten nandur pari dicampur terong terep nang mari nang ngondo terong lak ngoten sih niku sing cocok alhamdulillah mugi-mugi anak kula Andre Wijaya menika tatos rumah tangga sakinah mawaddah warohmah enten paribasan wonten nyanyian niku kuwatah ya hitam manis merah jambu hitam manis merah jambu ya wis sing niku hitam manis sing anak kula Andre niku Andre Wijaya hitam manis sing duwi wis tapi nang nggih nek wong lanang niki nandiae pundi mawon Daniyo lak ngoten ah tapi nek kaya kula ngeten niki Daniyo tapi pun tuwa mboten mampu ya pun mboten mampu mugi-mugi mawon ucap kula mandi sing rono nang nemu jodho sing prawan nemu jodho sing wis duwe bojo nang rabi siji ngoten nggih mboten kata-kata pola iku niki nyawang sing ngiring-ngiring wedok-wedok kata sing rondo ya mulane braine niku nyuwun sewu Pak Bungge Bandung Wetan sing enom, sing arek, sing tuwek sami mawon nek ndugi pengking. Nggih. Yeah. Kula niki panggling. Ngawang ndugi adohan. Iki sindi sing prawan, ndi sing rondo, ndi sing tuwek sami. Sami mawon jinjite sami, kudunge sami pramila sak niki niku campur bawur sing enom sing tuwek sami ayune. Tapi wis tuwek. Masya Allah melakukan itu kali arek sing nom benten ngoten mawon ya ini arek nom melakukan sentik-sentik cuma itu melakukan gak sentik cuma geret
pramilo pun guyu mawon sing rondo mugi-mugi nang oleh jodoh ngoten lho nggih. Kula niki ndongaaken mawon, polahe nek sampean nemu jodoh mbok didikake, paling Pak Mudin iki katut diundang ngoten lho nggih. Para sewu mangke. Kali guyon Pak Sinyoto nggih. Kula niki wake estu kaling Bapak Suyanto sekeluarga, mbok menawi angin kula sowan menika jelas kata salahe Pak. Masa orang ngiring-ngiring gambar 250 orang niku sing gede ya. Ibaratakan babone budal anake katut ya. Kate gak elok kate ya apa ngeten iki lho nggo nyuwun sewu engko nang ditumi ku kabeh mugi-mugi Pak Sunyoto dadi mboten nyelok Pak Sunyoto kula saniki kula ganti Pak Sunyoto. Kenyataan Pak Sunyoto niki nggih. Sampe delok masih daya wis ene kae nyotoh wong iki nggih. Teng mriki tulisan niku polek Pak Sunyoto. Pak Sunyoto kula sanjange mboten nami kula Sunyoto. Niki Sunyoto. Nggih niki sing cocok Pak Sunyoto nggih. Nyoto saestu masih digawakno pengiring 250. Seperapati mengujerjo siap, ya masih Pak Sunyoto yang ngoten, mpun kalah membanding wetan Beijing, ulung ibu nak aja lu gih, sampai mau sekalah karo mengujerjo, ya mengujerjo iring-iring rong atus seket meriki Beijing kudu petang atus, ya, jadi kalau siapa nih gini kau gih, buat kata Pak Angin kalau matur, bika kalian kalau nyapi petang atus Pak Yanto. Binjing kula mbuh nenten wisian dugi Bandung Wetan pengiring sak desa wis gak atik separuh mboten mawon nggih. Pramila mboten katangen kula matur Bapak Yanto ngatur gak oke-oke Din oleh ngomong diluk nang wis. Pramila kali guyon mugi-mugi kula ditunggu kalian jeneng sedaya dipun paringi anak kula rumah tangga menika tatos rumah tangga kang sae barokahipun umure barikah. Barokah. Mugi-mugi rumah sakinah mawaddah warahmah. Kirang langkungipun pangapunten. Kula akhiri wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunggi matur sembahduun mengatakan kalau wau atur pangantikan panjenenganipun dalam Bapak Ustaz Parti minangkani talang aturipun saking keluarga panjenenganipun dalam Bapak Suyanto. Para rawuh, para kakung semawan putri kang sedebudi sak meniko kalajengaken adi coro atur pambagyo minangkani atur panampi saking keluarga Bapak Suyanto ingkang kasarira agen dening panjenenganipun dalam Bapak Kepala Desa. Nunengki panjenenganipun dalem kang peparing pusaka asma dining Bapa Kades Komari Arifin. Dumateng panjenenganipun dalem kawula suwun, biat saking palagan tumuju wonten ing sasana ngarsa.